Kayak Mas Dobling apa ya? Lagi ngapa maning dewek-dewek sore-sore? Kayak gimunget kok. Tahun ini lah jajal. Bleng, lagi ngapa kok dewek-dewek? Lagi mumet ya kok. Masa bojoku membulan nang liya? Apa ngene ya bojoku ditumaki wong? Nek iya ditumaki wong, kok ngerti ora sapa sing numaki bojoku? Anjir, temen lagi mikirin siapa sih nembaki bojone. Lagi duwe bojo ora tau ditumbaki. Ya kalah-kalah tumbaki nyong kok. Bro, ditakoni kok malah meneng bae. Oh, jangan-jangan kok sing numpaki bojoku ya? Ngaku wasu malah nuduh. Numpaki bojone dek beteyeng kok. Lagian Rika duwe bojo malah nanti sapa-sapane sing numpaki ya kebangetan. Ya wis lanjut lanjut maning ya. Malah wong ditakoni kok malah. Jen. Konsepnya kepriwe ya? Mau sepeda duwe bojo dewek-dewek kok malah lebih seneng numpaki bojone wong. Tapi ora apa-apa. Tironi bae. Bojoku tumbakanmu, ini bojomu tumbakanku kok.